Oh, nggih. Kangen sing pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Oh iya. Nek tembang kangen wis biasa, nek kangen ki pancen angel. Iya. Dibawani kangen ki dibawani apa to anune kae jenenge bawane kae? Kangenku tanpa upama. Kangenku tanpa upama. Iya. Nggih. Nano. Ya. Mangga. Kangenku tanpa upama. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Neno. Was lawas anggonku nangga Wajan nganti mempeng banget le nyuting wong siji kamerane loro. Iya. Kisor dhuwur. Lah iya, kae masih kae yo alumni SD Kanisius nggih. Ah, SD Kanisius sengkan mau tepungan karo aku nderek nyuting Mas kula nggih SD Kanisius. Lho, kelas pinten nek umure sementen iki aku. sliramu tansah ngleledho. Mengko Mas Arka ngendangi anu ya Nyidam Sari. Oh iya, heeh. Wong ngiling joget ya ora patek apik. Ah iya. Ming gayae entrok. Nik. Elingana rikala jaman kepungkur sliramu nate ngendika. Wala nyones nyoganes Napa? rujak jeruke. Kula yo nes. Oh ya kok kowe wis kok ya. Rujak jeruke ana duwite iki. Ya. Ya. Ya rene. Sekeng kula, Pak. Mah iki wae rene ayo. Kok ora? Brangkang neret. Mengke temumplak. Wong lagi nembang kok nampani dhuwit. Iya. Iya. Tresna lair trusing bahaten. Neno nenone aku nadet. Nah ya, engko terus didangdutke